Ini kalau di Jakarta, gue kan di Jawa ini. Anakmu masih kecil, kamu tinggal ya. Aku ora bakal gampang kena godhong ngumbar katresna marang wanita liya. Percaya sama gue, aku bakal ingkar janji. Kirim buat Pok Ramadhan nih, coba ini dari Tamrin nih. Ora ketang mung sedih lo. Kamu bisa gawe hati lego. 6 tahun iki suwene nggonku ngenteni. Kapan kowe tilenya aku? Eling omara rasa iki nang rajutina kang sepi. Kangen aku kangen. Dik, kira matur kapan kowe bali to, Dik? Iki opo kangen anakmu to, Dik? Urip kaya kematian kan tumempel ing wit-witan. Hati iki anane tansah sumelang. Endai meko kardiko sinawang ra gawe lega. Batin iki rasane tansah kesiksa. Aku ora bakal gampang kena godhong ngumbar katresnan marang wanita liya. Eling marang anakmu kang butuh rasa iki nang rajutina kang sepi. Kangen aku kangen. Tolong masuk Om ya, masuk Om, sampaikan sama Ramadhan ya, suruh segera pulang. Urip kaya kematian kan tumempel ing wit-witan. Hati iki anane tansah sumelang. Endai meko kardiko sinawang ra gawe lega. Batin
rasa aku ora bakal gampang kena godho umbar katresna marang wanita liya ora ketang mung sedelo kekamu bisa gawe hati lego Jakarta tak wiar atau bales. Tau sekatu pelanangan nih. Kita aneh kan dulu aja.